kanthi jiwa ing satriya
nyelok atur sawetawis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kinurmatan dumateng para asepuh, bini sepuh mewah kasepuhan ingkang kawula hormati. Linanggung dumateng lawuting praja satriyaning negari meninjih Bapak Kepala Desa Bapak Sudiro minangka songsong agung saha ngasta jejeking adil wonten ing tlatah Desa Pulau Saret Kepil Wonosobo ingkang kula hormati. Linanggung dumateng para alim mewah ulama, Bapak Kiai, Ibu Nyai, Bapak Ustadz, Ibu Ustazah ingkang rinten pantaran ratu tansah sumandhih pustaka suci wahining ilahi minangka panuntun kiblat manembah satu luhuring budi. Linanggung dumateng Bapak Pangarsa Dusun saomong krajanipun wonten ing tlatah Dusun Mendek ingkang kawula hormati. Linanggung dumateng sedaya kadang Wahyu Tri Turangga Seta bilih ing sarwetal dalu punika sampun cumantaka wonten ngarsa panjenengan sedaya kanthi manggihi alangan satunggal punapa prabla pados sanget kita ngucapaken alhamdulillah pisan alhamdulillahirabbil alamin. Rahmat sarta salam mugi katur kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan lan kula ajeng-ajeng syafaatipun wiwit wonten ing alam bebrayan dumugi akhiring zaman ing samangke. Amin amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Linanggung dumateng kadang panitia mewah sarumbangan setya langan budaya ingkang sampun kersa nimbali kula sak rombongan ananging dadosaken kuciwa ing penggalih bilih kawula sak rombongan ing sak mangke badhe ngaturaken keridho menawi kirang saha langgengipun kula minangka nyuwunaken agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Linanggung ugi dumateng Bapak Muhyata selaku sesepuhipun saking kadang Wahyu Tri Turangga Seta ingkang saking Dusun Klidunggulan Sutopati Kanjuran Magelang. Bilih samangke anggenipun ngaturaken setunggal pasugatan kirang nuju brana menggah tarian utawi malih tabuhan kirang pas wonten penggalih panjenengan sedaya kawula minangka nyuwun pangapunten keranten kawula sak rencang tasih wonten sak lebetipun pasinaon. Boten pados menawi kula matur panjang saha lebar mengatur dalem ingkang sampun sawetawis dalu kita akhiri wabillahi taufik wal hidayah liridho wal inayah. Sumasalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun.
tumandang karya